Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, sahabat primadona di seluruh Indonesia. Sore iki kondisinya bar udan, aku pengen dolan neng garasi. Nah, iki enek telung bis, guys, telung bis. Putri Jasmine, Big Boss, karo Baby Boss, ketoknya neng jero garasi kondisinya rame. Ayo nonton krune lagi ngopo wae, guys. Ayo, guys. Oke, ketoknya rame meni aku lagi tekoi penasaran nih. Lagi ngopo iki bocahe? Bisa resik, guys. Oh, iki. Iki ketoknya bar loro kabeh iki. Ternyata Lento lagi anu, guys, ngitung duit. Nah, iki Zakusa, Bang Tigor. Bang Tigor ya lagi ngitung setoran. Lento iki kemaki, guys. Trip ger loro lho. Rong trip yang ngitung kat wingene urung rampung-rampung. Dan iku musare duit, Mas. Iki kari kelet rasane ngeblet iki. Oh, iki lho, guys, tontonan iki lho. Bocah iki. Iki jane trip ger rong dino kok. Dan iki guys, musane Lah niki kertasnya telah kathah nih Bangku, Nah, iya. ganti klerak-klerik ngono. Lah oke nota lho Mas Dimas. Lah ger store nota tok ya arep piye to, guys? Iki piye bocah-bocah iki? Oh iki sing bis kuning iki. Iki pun siap. Bis kuning wis siap. Iki anu iki mau tak uyak-uyak, guys, tanggal tua selak tanggo setoran, wingi setorane telat. Ya iki tanggal 6 tak uyak-uyak kondang setoran. Lah iki Alexander Supali iki bar trip ke Bali yo KO iki wingi. anggere tempel duit ini mari. Iki yo KO, guys. Wingi si Lento yo. Tempel duit ini pusing duit iki. Oh. Rambutnya iso ngene tayangnya apa to, guys, ini, guys? Rambutnya ngene gen awet enom ketok enom ora apa-apa. Napa ngaten nggih? Kalau mau buatan kuat dan udah terus mumet. Lento wingi ya kejiwaane kenek, guys. Kejiwaane wingi ya wis suntik. Mikir pikirane banter pelajari aku jiwa. Nah, iki Supali ya suntik. Wis. Iki lho, iki top iki. Lho iki lho. Iki Bali PP terusan baru iki ngendine, Mas? Bromo, Mas, Bromo Malang, Bali. Jamune masane nom-noman, guys. Nom, mantep. Cocok jamune. Loh. Loh iki disebar terus iki lho, gen ketok mumet ini lho. Modil, Kok ngetas ditokke meneh. Bon. modil. Iki ketoke kopine ya payu akeh, guys. Iki nge-5.000 yoan. Oke, tonton kae sing siji ndekem kae supire drivere the dokter kae. Oh. Tidur. Oh. Iki mau ngendi, Mas? Omahe ngendi? Pengol. Pengkol. Jenengmu sapa? Ahmad. Ahmad. Oh. Iki arep daftar ke kru ndone. Arep ngru apa? Lah wis sekolah arep rene arep daftar ke kru. Ada beli Maret itu. Arep dadi apa? Arep dadi apa? Hah? Mboten. Ya wis. Ya wis. Oh, guys, ngene iki pesuruane nang garasi lho kae lho. Keseruane nang garasi ngene iki, guys. Ya wis, ngono sih ya. Iki kanca-kanca arep setoran, maksudnya mbuh setoran nota apa setoran duit aku ora ngerti, pokoke iki engko wis penting gen ngadep aku dhewe-dhewe sik. Ngono sih ya, guys ya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.